Rahayu dulur grup Surabaya Raya. Iki ing wektu iki ing Wisma kene ana dulur sing padha lagi lungguh bareng. Ya. Iki krana sore mau aku ape nyampekno apa sing tak ketik sak ceplok utawa sak ketok. Tapi kondisine urung sida, dadi tembung sing tak sampekno aku tak nyambungi karo dulur-dulur dhisik ben iki engko ketemu jabaran-jabaran. Babakan apa sing dadi pitakone dulur-dulur, ana sing takon bab candi utuh, ana sing takon bab jiwa utawa bab liyane. Kang Sujito meneng dhisik dulur, mergo Kang Sujito uga nyambung tembung rampunge laku iki uripe Kang Suwara ndawuh sapa wani laku kudu wani jebakan janji ucapan. Jebakan janji ucapan kabeh kuwi akeh tembung-tembung kang urung iso dipahami, mergo kita kudu tatak nekani, netepi, nitiki, natakno, nglakoni tembung apa kang digelar. Lamun dulur-dulur urung serantan, ya monggo dulur nemoni uripe dhewe dhisik ben cetha kabeh. Lamun kuwasa ndawuh apa kang tau tak kandhakno, omongan apa sing tau tak sampekno, kandhane tembung Kang Swara ndhawuhi apa sing wis tau digelar, apa sing wis tau diucap, nyatakno wektu wae sing jawab. Lamun taun pira tau diucapno, kabeh prosese kudu diikuti krana kuwasa ana upuhe dawuh ya kuwi ucap dhewe sing diteguhi. Lamun dulur-dulur iso nrimo ya sabar dulur, kabeh kuwi proses. Nek urung ana sing gelem nrimo ya sabar dulur, mergo pemahaman beda-beda ing lakune kita-kita. Lamun ana sing pengen bongkar, monggo, kabeh kuwi lakune kena digelar dewi-dewi. Adile diri pribadi, lungguh sempurnane adil, laku wujud jiwa sempurna tentram. Matur suwun.